Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana kale lumut ambrang ganggeng awito dedenceng dencengan. Om. Kowe kok ngadep karo aku ning pendopo iki apa gaweanmu mburi tok rampungi apa, Bu? Nggih, pangestunipun sampun paripurna pedamelan kok, Ki Lurah. Ya syukur. Umbah-umbah kae mau ya wis rampung. Sampun. Pitik bebek mentok banyak neng samping omah kae ya wis tok pakani. Sampun, Ki Lurah. Ya syukur. Mergo gawean wong wedok ya aja sok ditinggal. Nggih. Kena jagongi wong lanang ki kena. Nek gaweane wis rampung, gaweane wis paripurna kuwi jagong ana karo wong lanang. Nggih. Ngestakaken dawuh. Kae kok ana training semampir nang kamar mandi ae, traininge sapa? Nggih, training kula. Terus klambi senam kae ya klambimu apa piye? Nggih. Sirmu arep mbok mbok ngapa? Nggih, sir kula menika nderek ibu-ibu kiwa tengen bluluk tiba menika menawi Selasa sonten menika sok ngawontenaken senam. Weh. Senam apa? Senam ingkang aerosmith nika lho. Apa? Sing nganggo dicek-dicek nika men supaya awak kula niku ya kenceng. Nek awak kula kenceng, awak kula apik niku piyai kakung mboten mlirik mrika-mrika. Nyatane sampeyan niku nek muni teng ngarep omah nek ana tangga liwat ya ling alembono entek amek kurang golek, nek bojone dhewe blas ora tau dialem niku sampeyan niku jeneng wong lanang sing kurang nganu napa gatekke karo bojo. Awang ya fakta kok. Kowe iki wis umurmu wis tuwa, wis kepala lima. Nggih. Awakmu wis wis nglomprot kabeh kaya ngono iki. Sing arep tok kencengke nggo apa? Mbok nggo ndas wae dikencengke. Men le mikir kuwi apik. Mboten perkara ngaten to, Mas, mung jeneng bojo budidaya kok ya ora entuk. Kula sir kula niku nek minggu niku sampean ya aja dolan karo kanca-kanca. Kula warga kula niku sok dijak dolan. Nalawati niku sok dijak renang. Wah. Nek aku weruh Nalawati renang meneh salin seringat. Kok salin seringat pripun, wong Nalawati niku ya putra panjenengan. Kula warga ora tau dijak piknik. Nek kanca-kancane dijak piknik ya ora ketang cerak-cerakan ning sok dijak piknik. Kula niku nek nyawang story WA sampean niku sok lara ati lho. Mosok pasang, pasang teng story mangan karo kanca-kancane neng mall. Monggo kula niku blas ngerti mall kuwi kaya ngapa wae urung tau. Lah kok bojone ora tau dijak, anake ora tau dijak, ming karepe semburu senenge dhewe niku jenenge ya ora apik. Ngoten, mancing, bakar-bakar kali kanca-kanca. Anak di ora dijak, bojo ora dijak, kaya ngoten niku napa ya wangun. Nek sampeyan masang story gambar kula niku napa isin? Ya ora. Sumene aja kaya ngono. Biyen ketok apa saiki ketok apa. Sik, stop. Aku ora gagas perkara kowe. Nggih. Ning sing tak gagas, jebul duwe anak wedok ayu ki ya ning ati ora tentrem, duwe anak wedok sing banget sulistya ing warna kuwi ning ati ora jenak. Nggih. Aku ngerti kok. Tangga-tangga do tekan kene iki aku ngerti, geter kae nyunggi gender tekan kene. Natnut natnut. Ngarep omah ngat ketoke ngajari aku gender, ngerti sing digoleki dudu aku. Sing digoleki Nalawati kepengin nyawang anake dhewe. Engko nek anake dhewe ora metu terus gendere dusung meneh go bali. Karo gemermeng kae. Aku apal kaya ngono kuwi. Aku ngerti trike wong-wong ya aku ngerti. Le ora piye? Wis, tulus kae nganggo kethu. Men ora ketok rupane. Tekan nggon aku ya gayane iki tawa apa ta apa, tawa kamera. Ming arep karo anakku wedok. Aku ngerti kok trike wong-wong. Blendis kae nggawa jack tok. Nggo ngejeki cengele kae apa piye? Gayane arep ngajari elektronik ming arep nyawang anakku. Werna-werna, werna-werna. Aku wis ngerti kok. Wis ngerti trike. Wis tak apali kabeh arep ngapa. Kabeh mau mung kayungyon lan kahebohan. Sarta kepengin nyawang karo anake wedok. Wah, ya piye to ya kaya ngono kok. Wah, nganti ratan ki bleder. Anggere surup nom-noman ki biasane nek tetek ora ning ngarep omahe dhewe ya ning ngarep omahe dhewe. Wah, ana sing nganggo sepatu. Ana sing nganggo kathok ketat. Dilebokke kaose. Bokonge suwek. Ayo wis. Werna-werna teko niki werna-werna. Ning pirang-pirang dina iki Yem, nggih. Kok dadi anakku kok beda karo adat saben to? Tak sawang kok kaya ciput, pucet. Pucet. Jane anakku ki lara apa nek pancen masuk angin ya disowanke Pak Mantri. Ampun, ampun. Pak Mantri niku nekat e wonge. Saniki pun mboten nyawang kiwa tengene Pak Mantri niku wong. Lho, tegese mantri ki mantri pengobatan. Sampluk modar. Sowanke Pak Mantri, ngono ya. Ben diperiksa. Men diperiksa, dinunul. Penyakite iki apa? Terus obate iki apa? Ngono. Nek kira-kira Pak Mantri ora iso nangani, sowanke Pak Marjo. Pak Marjo dokter kae lho idul prapatan. Oh, ora ngaten. Dokter umum nggih. Larane lara apa? Lah wong bocah lara ya tok nengke wae mung bola-bali tok pakani kunir asem terus. Ayo ora apik to. Urung mangsane ngombe kunir asem kok dipakani kunir asem. Arep ngapa? Heh. Kowe kuwi sok ngombe kunir asem. Dadi menisi awake. Nggih. Kula tak matur ning Bebeb ampun duka. Muni piye kowe? Nyeluk aku muni piye? Bebeb. Oh, Bebeb notol bathukmu ki apa piye? Bebeb menika sayang. Ora usah kulino tembung sing aneh-aneh ngono bapak utawa mas utawa kiraka. Mas Gareng mboten nesu. Ora, lah ngapa to kok nangis barang ngapa e? Lah niku mrebes mili ngrasake kahanane Kang Putra Nalawati. Tak plinteng saka kene lho kowe. Kowe iki nek nangis ki elek banget ya, Yem. Ora njewek-njewek kaya ngono kuwi. Tuthuk sisan kowe. Nggih kula tak maju leh kula ajeng matur. Heeh. Kena ngapa? Nganduri ketiwasan, janjane kula niki wis ndesek rembug karo anak sampeyan Nalawati. Heeh, terus lara apa bocahe? Nalawati niku mboten lara. Ora lara kok pucet awake kok lemes. Aku krungu lho. Nek neng mburi kae aku pas neng kamar mandi neng anu apa jenenge iki? Toilet. Toilet, heeh, toilet. Terus si Nalawati ngerti-ngerti nang pojokan sumur. Ngono kuwi ngapa? Nganti tak loke ngapa to, Nok? Kena ngapa kowe? Nek mutah mbok diutahke. Nggih. Niku janjane gejala demam berdarah. Mboten. Lah apa? Ora iso bingungke to? Ku tak candak sirahmu tak dengkul cengelmu lho. Nek omongan karo mase iki sing apik. Nalawati niku bloko kalih kula. Nek piyambake niku ngandhek. Lho, kok kewanen? Trek apa sing dindek Nalawati iki? Tegesipun mriko mboten kok ngendhek bis napa trek, nggih dindek terus ken ngunduri sampeyan mboten purun. Rasa sok banyol. Rasa sok banyol. Kowe iki dudu ponokawan, kowe iki dudu abdi. Sing wajib banyol iki aku. Kowe aja banyol. Tegesipun menika ngandhek. Ngandhek iki tegese piye? Ora sing cetha, tapuki lho kowe. Ora gawe bingung atine wong tuwa. Wewek waja. Piye? Wewek waja. Lara untu. Wewek ki lara, waja ki untu. Lara untu apa piye? Mbok dijabutke. Matur Pak Dokter, Pak Dokter gigi, Pak Dokter anak kula dijabut gigike, kula dijabut nyawane. Muni ngono gawe wis. Sampeyan kok sia-sia nek kalih kula. Wewek waja menika ingkang putra Gerbini. Hah? Pada omong ora crap-crup ya yang tak long bumbung dasmu. Pengen arep ngelong bumbunge dadak gak ngetok empring. Kesuwen. Anakku meteng. Nggih. Kok iso? Iki hasile. Iki hasile lemu ngomong bocah ora tau gatekke. Aku ora iso omong to. Nalawati njaluk montor ya tak tukokke. Njaluk sing metik ya tak tukokke. Bareng ngono lunga-lunga sore-sore kae wis tak kon ngandani nek lungane sore iki kon ngelekke, tok elekke. Lah kok ora tok elekke. Dikok ngene gak graji ndasmu kok. Kowe simbok sing ora iso gatekke karo anak. Kowe tak kandhani ya yem. Sing jeneng bocah meteng mongko ora duwe bojo ngono kuwi iki ngorek-orek raine bapane. Asu. Aku kon piye? Aku kon piye? Anakku dadi kaya ngono piye? Sabar, Ma. Sabar. Ora usah cekelan. Sabar, Ma. Sabar. Niki lelakon adile mung kudu dilakoni. Lelakon kaya ngene iki nek ora kowe, nek ora kowe sing ora seti tinggatake anak ora bakal rampung. Setan kowe. Wis tak omongi to nek sore aja dipenging gawa montor. Monggo aku nek ora Nalawati nek mulih 11:30 12:30 kowe tanpa nyeneni, kowe tanpa ngelekke karo anakmu. Modar kowe. Jengkel aku. Iya jajan kaya ngene iki sing sing sapa? Sing sing aku yem boyem. Sing sing aku ya nyok. Nggih kula ngakoni keluputan. Kula ngakoni kleru. Gampang wae nek iso ngucap ngakoni kleru, ngakoni keluputan wae iso wae nek dadakan kaya ngene iki juga kepiye? Nggih. Nggih, wis urusan. Urusan. Urusan aku ora ngurus karo Nalawati. Aku arep golek dalan ning pati wae aku. Ampun, Mas. Ampun. Niki pancen kleru kula. Kula ora iso elek-elek karo anak. Nganti anake dhewe sing wedok meteng kaya ngenten. Dudu lupute bapakne ning lupute mbokne. Nek sampeyan ajeng golek dalaning pati, dudu sampeyan sing wajib mati ning kula mbokne sing wajib mati, Mas. Iki dudu lupute bapak, dudu lupute biyung, nanging luputku ingkang ora setiti njaga marang awakku. Wekasan aku kedadian kaya ngene dudu lupute bapak, dudu lupute biyung. Sing wajib nampa paukuman dudu kok bapak, dudu kok simbok. Ning Nalawati sing wajib nampa paukuman aku tak golek dalaning pati du aja bapak aja simbok sing tekaning pati, Pak. Ayo dirembuk. Nalawati. Apa madhep rene? Kabeh kabeh perkara kuwi aku ora iso omong karo kowe to. Nek aku arep lenggan ki disemprot nganggo baygon. Nanti mlebu cangkem barang ora. Seneng nek aku mangan walang sangit kowe, ha. Mboten, Mas. Dirembuk, dirembuk iki mau pancen lagi padha lali. Aku ya bingung kudu kepiye lek nglakoni. Simbokmu ya bingung ngerti kahanan kowe kaya ngono. Ha saiki ngene. Jujur-jujuran. Iki iso rampung perkarane nek ngerti sapa wong lanang sing wani ngonoke kowe. Nggih. Wong janjane mbiyen ki ya sing ditiru ya bapakne. Wong aku mbiyen ya ngono dhisik. Kuwi rak mbiyen, rak durung ana alat kontrasepsi. Iki wis zaman modern, jangan sampai terjadi seperti itu. Kowe menengo, mari tak graji lambimu. Aku tak nakoni anakmu. Nggih. Sapa Nalawati? Nek sing lanang iki kecekel terus tak parani, "Nger, Nang. Kowe tumindak elek karo anakku." Nek sing lanang ku ngakoni terus kula tanggung jawab, Pak. Tak gorene, tak gorene. Ora gagas kuwi anake sapa? Ora gagas kuwi derajate apa, sugih apa miskin, sing jeneng wong daup kuwi utawa wong rabi kuwi gegarane mung sebrak. Seneng. Seneng. Nek wis seneng terus nyebrak. Biasane ngonten mergo nggo kebutuhan. Aja ngomongake mbokmu engko tak patenane. Sapa? Kula tak jujur ning bapak ampun kaget. Ora no. Nek kowe jujur jenenge iki apa jenenge Amir? Apa jenenge Iwan? Apa jenenge Budi? Aku iku ketemu ning SD. Ini Ibu Budi, ini Pakak Budi, ngono kuwi. Bapak niki wong kahanan kaya ngene kok ya isih iso guyon. Apa ana kawane? Kan ta entuk guyon. Monggo dijaluki lakon sing gayeng, ya ta? Kudu gayeng. Nggih. Sapa? Omong. Sapa? Santoso. Dereng matur kok. Oh ta. Lambene kaya muni Santoso. Upama iya ora sudi aku duwe mantu Santoso. Tak rajang-rajang kaya brambang. Iris-iris kaya lombok. Wis ben. Sapa? Muga-muga dudu Santoso. Nek nganti Santoso aku sok berat tenan. Rambute wis rontok kaya arep dialep apane. Nggih. Kula tak matur kali bapak. Heeh, matur ora dadi ngapa, ora dadi ngapa. Sing tumindak niki dudu wong liya. Wah. Sapa we? Apa tangga teparo? Sanes. Ha sapa? Mburi omah kae. Mburine awake dhewe kae. Ha. Sanes. Ayo. Ki wong omah, ki wong omah. Sanes. Ha sapa? Sapa omong gawe wis tak paranane, tak dodoke korine. Tak kinange gambir karo suruhe. Aku sing arep nglamar karo wong lanang mau. Ngunggah-unggah inding ora nglamar. Inggih. Kula warga. Hah? Kowe guyu to iki mau. Glegeken Mas, ah glegeken matamu kuwi. Ngek-ngek ngono kok glegeken. Kowe iki sajeke urip tak tau glegeken kok. Kon madang akeh banget ya terus ngising ora glegeken. Tanpa glegeken wong ora ora iso dadi daging. Sapa? Inggih. Inggih menika pun Yayi Lengkung. Hah? Yayi Lengkung. Lengkung anake Petro ye. Lengkung anake Petro. Inggih. Tenan kok piye, Nak? Estu. Petro. Trembelane tenan kowe, Petro. Oh, Petro, Petro lunging gadhong sapa rambat tamu rambat tamu ndasmu atos Petro. Iki wis ora ana sedulur, wis ora ana kanca. Iki kowe wis ngorek-orek karo raine wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip. Tro, kowe iso ngandani anakmu apa ora? Kowe sing tak jur-jur apa anakmu sing tak jur-jur? Kowe ora gelem tanggung jawab. Aku ora sudi